asale saka telo yen rambut atine rada Allah yen rambut ya cah komet CS sugeng dalu sugeng pinanggih Mas Nggih, wilujeng dalu menika Mas Kanggo. nggih Alhamdulillah niki ora rugi nih. Sewengi ngipi lho kula. lho ngipi napa Kula ngipi ndek dalu niku dicokot ula, jebule panggih jenengan lho sakniki. ulone aku ya Masa ulane lanang. Oke, alhamdulillah panggih teng mriki. Nggih. Derek tepangan menika mboten jarak. orang jarak Mboten jarak. Niki kan Mas Komet. nah Terus kula niku rencang kawak. Riyen nggih tunggal kuliah, terus kanca nyambut gawe. Niki Mas Komet kan ngasta teng guru. bener guru Tenaga pendidik. betul Alhamdulillah kula teng Migas. weh Nggih. Migas napi bagian hidral LPG ya Mas ya. Hidral LPG. Wah kuwi jenenge dodol LPG nek kowe kok. Oh, migas kok bagian itu. Tapi kan padha jurusane yo padha Pertamina kok ya. Ngomong teko migas. Lah terus Yo biasa kula bakul LPG ngono wis ya beres. saru to kalangan ngene iki paling ora dhuwur-dhuwurno ora ketang omahe nggo tosar aja telu. iki sing nonton kuwi ora mung piyaitene tok sak dunia nonton Niki siarke YouTube di Jalan Indonesia penontonnya meh 3.000 3.000 penonton. 3.000 penonton. Weh, 3.000 penonton sing nanggap piro ki Mas? Siji tok. Ya Pak Haji tok. Pak Haji sapa ya? Kan Lah. ora ngerti. Lah kowe takon lali berarti. Kok lali piye? Pak Haji sapa? Lah Pak Haji Muhammad Piyono. Lah, eling to. Eling kene kok Aku namung lali, derek ya. donga nika Nggih. niku Mas Kanggo. Ndek donga pripun? Kula dongake mugi-mugi wis awake dhewe ditimbali mriki mugi-mugi Pak Wiyono sak sampune wayangan dalu punika niki acarane napa ta? Sumpah Pemuda. Sumpah Pemuda Diengkolmu. Karuan nganten kok tekon lho. Aku ora paham ning kono mau nek dekor ki mau ki acarane nganten berarti ya. Nganten. Nggih. Ning bertepatan 28 Oktober kuwi hari Sumpah. Sumpah Pemuda. Sumpahi pemuda tenan kok ya. Lah ya. Lah nggih kula dongake sak sampune tasakurang dalu punika Nggih. mugi-mugi Pak Wiyono Ah, mugi-mugi enggal saras sehat. sehat terus rezekine lancar. Nggih. Dasare niki bos material gitu. Nggih. Heeh, lah nggih mulane bengi iki awake dhewe ditimbali mriki Mas Komet
niki kalian Kang Mas Kangko. Nggih, nggih. Wis duang mboten panggih ya. Dangunya apa tau petuk? Gak. Lho lah iya. Ya lagi iki yo. Ora ngerti kowe iki sapa ayo ngono. Nggih, dipun tepangaken. Nggih. Kula menika paring nami Yono. Weh, Cak Ion. Nggih, kok Cak Ion piye? Lah Yono ki celukane Ion. Nggih, Yono ngono tok. Oh alah Yon. Oh iya. Mau jane apik sing jeneng sijine. Sijine sapa wong enake yo kuwi kok. Masa Ion tok ngono kok. Yon ngene sapi. Wah iya yo ngapik. Lha kowe wis ngomong baru. Enek sing ngrasane. Piye? Sing siji kok ireng lho. Biasa. Ora apa-apa to ireng ki Nggih malah awet. niki ireng nembe kok. Lembe piye wis kae nale yo ireng ngene iki Kak kok. sore mau sambar bledek terus ireng. Ora kok kowe iki bagianmu kene lho yo cekal-cekal iki yo omong-omong. Matur nuwun nggih Pak. Napa? Lah pun dijak. Lah. Kuwi saka kersane bendane Bapak Haji Muhammad Piyono saha Ibu Aca Hindi. Lah nggih. Nyuwun Cak Komet sing ngregengke dalem menika karo Mbak Elisa. Nggih. Karo Cak Ion. Nggih. Nah, rak yo ngono. Alhamdulillah derek udu. Kok udu. Donga Mas, donga. Derek donga niki ngantenan. Nggih. Berhubung ingkang gadah damel Pak Haji menika rak bos material nggih nggih. Nggih. Bos beras nggih nggih. Nggih. Lho kok apal sampe? Lho apal kula. Pokoke wilayah daerah Ringrejo. Iki Ringrejo Mas. Sing ringin rejo mriki. Nggih. Niki Lah, sing sing ngono. nangkap rong desa. Kok rong desa? Lah kono tulung. Lho, kono tulung Tulung Rejo. sing kene. Ringin Rejo. Kowe melok tulung apa melok ringin? Melok ringin ya sementara. Lah iya sing bayari soal kene. Ngantene ning kene. Lah kowe nek arep melok rono yo melok wit gedhe kae. Kaya Didongakno piye Mas Gomet? muga-muga dadi wong sugih. Aduh ya ampun, ora sah mbok dongakno. Pak Wiyono ki sugih wis. Lho lah yo ndongakno cekak ngono tok beres ya Pak. Ya ora ngono to, Met. Ora usah teko ndi-ndi. Didongakno ki sing apik-apik. Donga kok ngomong sugih ngono Ngono tok. apik lho donga sugih. Sugih kok apik ki lho. Lah piye wong apa-apa duwe yo. Ya paling Lho dongakno. ketanggapan rene iki nek gak mergo sugih ra iso lho. Pak Kangko teng mriki nggih dikangken Pak Wiyono to. Betul. Nek dikangken mesti budal diopahi to nggih. Nggih. Lho, Wong sugih kuwi jek apik wong pinter, Met. Ya. lho. Wis apik wong pinter piye? Wong pinter ki dibutuhne wong akeh. Contone Mas Kangko. Ya. Pinter napa mboten? Pinter. Nyatane dadi dalang. Ya, ning pintere Pak Kangko. Iya. Dados dalang pinter. Nek mboten gara-gara wong sugih sing nanggap ora iso. Lah, ngono lho. Berarti penting Wong sugih lho. ya pinter wong anu apa ki penting wong pinter. Contone Pak Kades. Terus perangkat desa enek kami tuwa jaga boyo sak piturute. Dadi pegawe. Dadi pegawai kuwi nek ora wong pinter ora iso. Lho aku ora mergawe ora apa-apa Mas, wis sugih kok. Lho piye to Ngapa bicane? kerja? Iki lho. Ya ora sing penting ilmu sing pinter ana unen-unen. Piye? Carilah ilmu sampai negeri Cina. Kuwi unen-unene ngono. Iki kebacut. Bacot piye ta? Lho kowe teko Blitar nganggo Google Map kok teko Cina lho. Kok kemajon omongane. Wong sampean yo lagi dijak tanggapan Kutha Siti. Teko Kediri. Enten tumpukan putih-putih. Tahu Kediri jadi. Wong herbal kok tahu. Tak kira tahu petis ki mau. Herbal. Jote wong ya do ngrubung ngene tak kira nyuwili siji-siji kok. Dongakne saking bos materialnya kok gampil. Piye? Saged didongakne kangge mantene saking napa kemawon kang saged dipendet saking material. Contone Contone dagangan kuwi mau. nggih no. Wonten koral, semen, pasir, palu. Saged niku dikit. Piye ndongakne manten? Nggih lho Pak. Piye piye piye? Koral Ora tegese? kompak selalu untuk menghadapi aral yang melintang. Ini untuk nganten. Ora nyono bocahe kaya traplu ngene lho modele kok ya. Tapi apa obat pilek. Lah iya, kuwi sing Kanggo pisanan nganten koral. koral. Kompak selalu untuk menghadapi aral yang melintang. Koral. Kuwi sing penting wong loro padha senenge, padha kompake. Nek wong loro padha kompake insyaallah menjadikan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah kuwi mau. Jadi coba. Mbah. Tak tapuk lambimu Iya ditangi kok. Wong ngene kok ya restu lho. Terus pasir, pasir. Pak semen. Oh semen. Iku turut Ya awon. Durut to ya. turut. Pasir karo semen ki andeng. Ya, Ya semen, semen, semen. Tegese apa? Pasir sih apa semen? Semen iki duwe enek lagi 50 soalnya. Iya ya. Ya semen sik, Semen pasir somben. hubungannya muka-muka tidak untuk sementara. Nah, itu semen.
Muga-muga hubungannya langgeng. Langgeng dan untuk selamanya. Amin. Ngono dari kata semen. Semen. Ngono. Pasir. Mudah-mudahan menjadi pasangan yang serasi. Pasir. Pinter tenan sing guri dhewe. Palu. Palu ki atos. Yo tak lho piye to iki yo diartekno jarwo dosa iki apa ngono lho. Lah iya. Palu. Palu ki atos lho. Dadi penting sing guri iki. Nek gak atos kanggo nganten utaminipun nganten lanang ki perdu. Alah apa to? Kudu atos Mas. Aku kadang-kadang jamoni ya. Kudu atos. Mulane yo dikeki semen karo pasir mau ben wis atos. Ya ulet. Lah ya ki harapanmu ngono ya. Nggih no. Iki muga-muga Mbak Mas Mbak Putri kali Mas apa? Femas. Mas Femas. Nggih. Iki menawa sampean kuwi duwe tip wong omah-omah iki Gadah. paling ora ki ya. Tip kumpul napa? Kompo ku jengkolmu kono. Maksude tip sing marai iki muga-muga nganteni ndang kagungan putra duwe kagungan putra lho. Wah, kula pun cerita tok. Pak Kangko niku pun kula paringi tip. Akhirnya berhasil. Tangga kula nyen sewu. Niki omah-omah rumah tangga niku pun 7 tahun mboten gadah anak. Mongko anak niku kan penguat rumah tangga, hoyote rumah tangga. Ibarat pintu ki kudu enek kancinge. Lah betul, Kuwi mulane ki wong omah-omah kudu duwe tip. lho, duwe anak kok duwe tip piye to? Ngono. Lah iya piye amri iso ndek anak. Amre iso ndang bobot ki sampean. Lah iki yo karo ndongakne mantene sing lawas. Mas Wintamai karo Mbak Ulya ki 2 tahun urung kagungan putra. Muga karo tipmu ki kok iso duwe putra. Muga-muga ya ta. Nggih, ada 2 cara. Cara yang pertama yaitu dengan cara medis, yang kedua cara alternatif. Niku penting. Enek carane enek loro. Nggih no. Sing pertama Cara medis. kuwi diterangne secara medis kuwi contone. Medis kita bisa konsultasi ke dokter kandungan. Nah, sapa ngerti dikasih obat-obat penyubur. Ya penyubur. Nah, bisa hamil. Itu secara medis. Konsultasi karo dokter kandungan. Betul. Kuwi secara medis. Sing nomor loro, Cara alternatif. lah kuwi lho. Alternatif biasanya biayane sing murah, ngono lho. Murah, Mas. Alternatif kuwi contone Diurutno. berarti diurut awake terus sikile niki dukun anu ngono ki tukang urut ngono ki ya. Oh, repot ora usah. Lah diurut iki piye maksude awake iki diapakno urat-urate dikencengne. Ora usah, gak usah repot-repot. Diurutno dadi aku sik apa kowe sik. Dalange diurutno yoga-yoga. Endi sing ngepasi? Alah terus ae. Sing pertama mang medis lewat dokter konsultasi. Apik kuwi tipmu. Iyalah ya. Sing nomor loro diurut Diurutno. kok kono sampean sik Kowe sik ya iso. kono sik. Sik ya iso. Lah kuwi teko kono kae diurut apa piye kok iki. Kubengno kabeh kaya. Tip kok wis muga-muga nang gadah anak. Nggih, wis didongakno mugi-mugi berkah, kersane tambah berkah. Nggih. Kalau wau pun diaturke Mas Kangko sholawat badar, muga-muga awake dhewe iki ya iso sholawatan paling ora. Kowe jemeten-meten. Aku gak tau selawase karo Pak Kangko selawatan lho. Lho, sholawatan maksudnya awake dhewe sholawatan ngono. Iki mumpung enek komplit kanca-kanca. Ya. Ngono. Ayo pancen wayang yo mesti dikompliti to. Lho, piye to maksudnya iki awake dhewe menyanyi sholawatan kok diringi kanca-kanca ngono lho. Iso tenan, Mbak? Duka. Aku yo ragu. Apa to? Selawatan Iso. Kene iki ketua jamaah tahlil lho. Wah iya. Monggo Cak Yon. Nggih. Suwaru. apa-apa. Anu jenenge kan Yono. Iya. Kontino. No, Apik no lho kita. no wong aku buku Ya Cak piye? selawatan sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Pas no, jadi antaranya aku mbek awakmu ki iso Aku wis ngomong pertama to aku gak patek iso. Iso wis to. Salatum. Sholat kurang dek. Sholat. Dek. Sholat. Jane delok lambemu. Wo, lailatmu nyekeh marai kok. Kaya ula dumung lho rumah saya. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Gak lanjut. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah
ala yasin habibillah. Buri cok dawa muni kabeh bareng lho Met. Wedi Ora apa-apa engko salah ya ora apa-apa kok ya. Sing bareng ya. Nggih. Sareng mengke nganggo terbang apa nganggo apa? Halo terbang mawon saged miber. Lho, terbang iki lho bunder iki lho kulit. Iki jenenge lembu sekilan ya iki. Kok sekilan lho. Lah kok lembu terus mau sakilan ini ya lembu sekilan to. Iya. Assalatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Ding dang ding dol tinuku. Aku sing ngadal. Aku sing utang lho ya. Ya. Kok nesunan ya? Aku sing ngadol kowe sing tuku nyuk ngono lho. Bisa ngomong kok angel ora kaprah. Ora duwe ya. Lho ora duwe ya ngubeno BPKB apa piye. Magrib aja ning sawah. Bener iki. Terusno. Terusno. Magrib yo bener to aja nang salah ya Pak ya. Bener. Magrib iki wayahe ning masjid kok. Lah, nek saiki sume udan sambar bledek e. Magrib aja ning sawah. Betul. Kowe tak suwek lambemu lho. Kudune piye ta? Ya kowe sing gawe parikan. Aku ora mau ngomong isik. Lah di mangne mobil tak omongi ngono. Lah kene wong turu kok diomongi. Wah, aku iki gampang lali kok. Elengku yo pitik ngono tok. Lah yo pas pitik bener kuwi pitik. Eleng pitik kuwi bener. Pitik magrib. Bisa iki pitik kuwi kok pitik magrib mek apa to? Pitik. Nah, Ya. bener. Eleng ya. Eling. Magrib aja ning sawah. Pitik dadi kurungi. Dadi wong urip aja susah-susah. Mumpung cek cilik sregepo ngaji. Mumpung cek cilik sregepo ngaji. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Magrib aja ning sawah. Cendela aja oleh ngowo. Dadi wong urip aja susah-susah. Ayo ndedonga mring Gusti Allah. Ayo ndedonga mring Gusti Allah. Salatullah salamullah ala Ya salam. Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Magrib aja ning sawah. Lampu disumetono. Dadi wong urip aja susah-susah. Limang wektu do lakonono. Limang wektu do lakonono. Magrib aja ning sawah. Wayah udan lereno liwat. Dadi wong urip aja susah-susah. Krungu adzan ayo padha salat. Ya terus ya. Magrib aja ning sawah. Bocah pinter kok. Magrib kok mulai terus. Dadi wong urip aja susah-susah. Aku iki wis rada murus.
Magrib aja ning sawah. Ayo. Ngombe jamu adai timbul Dadi wong urip aja susah-susah. cangkemmu ya manengok Magrib aja ning sawah. ora magrib yo ora apa-apa. Dadi wong urip aja susah-susah. Pasangan malah bingung no utek. Bingung no utek. Aku alo dhewe. Bingung ra utek piye. Kowe penak karo magrib tok. Kancane nganti mbledhos pikirane. Lah kowe iki jere wong sing tipe wong cerdas, wong lantip. Isae kapan? Magrib terus kene mikir lah kowe gur magrib karo mburi apa mau? Oh dadi wong urip aja susah. Loro tok lho lah kene mbledhos e. Ngono kok bingung wong berarti kurang lantip kowe. Kowe nek kurang lantip mulane aku mondok ben pinter kowe. Apa? Mondok. Canggon kowe mondok padha goblok kabeh. Kowe aja sembrono lho iki. Aja sembrono. Mondok surpring Mo ning pondok pertanian. Pesantren kok lali aku. Pondok pertanian. Lah ya ning mriki teng dalem Pak Wiyono aku wis gumun lho Met. Ya apa? Pagri so apik kaya ngono. Oh, soalnya material kita pakai. Betul. Material. Daleme godine ra kaprah. Wih, jan iki tipe-tipe rumah anu Eropa. Eropa, Mas. Eropa ngene iki gowedi. Wis pokoke sing ning jero umpama kowe ndek omah kaya ngene iki piye? Wah, tak dol. Lah alah kesebut dol. Omah iki lho ning jero. Wah, berani tapi apik. Kowe muni upama kowe rumah kene piye tak dol aku ngono. Dhuwur plafon. Ya. Weleng-weleng lampune gowedi mondelong apik ngono. Tolong nggon kowe enek. Endi? Bunder gedhi. Apa kuwi? Omah tawon. Emeh padha karek ngedop. Dop. Ukirane ya apik. Gonanmu apa enek ukiran kaya ngono? Rata, Mas, ukiran saka ke mumet guys. 4 apa 8 saka ke. Lho, iki ukiran langsung Jepara dari Jepara. Jepara cek kurang terkenal iki langsung diukir rayap. Dadi Oh, apa kuwi jenenge diungkir rayap ya dipangan rayap kuwi kok iso. Kopi apik. Apik apa kok ya ping iki delok masyarakat mriki kompak. Nggih, Sing ngarep do ngadeg, sing mburi do lungguh, berarti sing mburi gak enek ya to. ngawur. Kok ngawur piye kene iki nyatane kompak-kompak. Nggih, Sinomane ya apa ki cekatan ning mburi. cekatan. Awake dhewe lagi bubleng diatur langsung monggo Mas Dahar. Nggih, Saking cekatane cek. ya, Terus kuwi bar kuwi kopi. kopi. Kopi urung diombe genten rokok. Iya. Lah giliran aku bar macake tak delok wis keenek saking cekatane digo mlebu neh men. Berarti urung sampe mok senggut. Babar pisan yo lagi banyu wis. Yen sewu Pak Kangkot terang niku wau kula iri. Apa? Mbak, niki bintang tamune ra enten, Mbak. Mbak Lisa. Nggih. Kok iri ngopo? Mbak Alisa dugi bleng. Wah, Pak Aji Wiyono Bu Aji, putra-putra sedaya wah padha foto. Oh iya. Lah kula teko iki sapa? Lah kowe ndek awan wis dipoto ngono kok. Aku jane suwi rong foto. Berarti wajahmu iki kurang familiar. Nah, ngono lho. Mbak Elisa kan sesuai dengan kemauan Pak Haji karo Bu Aja. Yo pas ngono. Kok kene iki lho apa nek sing kenal karo kowe? Lah nggih, mati niru kula teko mriki jane kula dandan. Heeh. Pun model ngeten iki terus medun Riki mesti enten sing ngecak foto. Ah. Lah kula kan katokan cekak langsung blusuk ngoten. Ah. Aja dolanan kono le. Dikira betah dolan. Lah yo. Tapi yo ora usah dadi ngopo. Gak apa-apa. Tapi Pak Lurah kala wau Pak. pake teng wingking. Oh nggih Pak Lurah. Heeh, mau ngrasani. Rencana ki arep digawe, nek gak kleru ya arep desane kuwi arep apa ki sedekah bumi. Oh, Heeh, ngrasani ki mau arep nanggap Mas Kangko. dagelane aja percaya kadang-kadang ora awake dhewe. Lho, ora to Mas. Lurah iki Oh, apa? udah no. Aku njaluk nomor tok ngono tok. Iya teko lemper terus dihapus kok. Pak Lurah ngapunten guyon lho nggih. Nggih, wes dianggep. Nggih. Lah kena tangga 22 ya karo awakmu. Nggih, alhamdulillah. Ngangge kuning lho somben. Kuning nggih. Kuning no Golkar hari ulang tahun Golkar Mas Yul. Gak duwe.
Eh? Ganti. Oh, tuku no. Menyesuaikan dadi acarane apa. Ngangge Golkar to? Golkar. Kuning. Kuning. Anu panjerise tak nggo tuku anu sih. Lu golek eventmu lho. Iki mau kan yo Mbak anu Elisa. Mbak Elisa kan ngajak Oh, foto. ibuke. Bu Ejang Udu. Sing derekne Mbak Elisa. Lah ya boten. Oh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh nggih nggih nggih. Iki kok kaya bodoh salaman terus. Ya ora apa-apa kudu nrimo ing pandum. Salaman rutin ya. Nek Mbak Elisa mau mlebu sing nyalami ya sing digawe. Sing digawe. Terus Pak Lurah, Bu Lurah salaman kabeh. Nggih. Lah kowe iki enek iki ya mbok ditampa iki. Ya tak syukurno. Lah mbok syukurno piye syukuri. Iya ya. Lah disyukuri kok disyukurno. Baruri ya. Met, Nggih. iki engko jekne bintang tamu wakil Met. Nggih nggih. Kejaba awake dhewe engko sing lagi anu niki Mas Kangkon nimbali pinten dagelan to, Pak? 18. 18 begitu, Pak. Akeh men. Lah iki awake dhewe cetha kok. Haji Wiyono menika rak tiyange dono weweh. Heeh. Seneng sedekah lewat nyenengke para tangga-tangga. Iki sing diarani dana rasa. Nah, niki kan nggih wara-wara niki lho anakku wis payu. Lah ngono wis dadi nganten. Mula niki nek mboten klentu Mas nganten kalih Mbak nganten ajenge derek mriki suka parisuka. Oh ngono. Nggih, Kalau wau wonten ngoten. request lagu. Apa? Wau kula dibisi anu kalih Pak Kadiono. Baik, kula seneng sampean nyanyi dangdut Mas. Oh. Oke, siap lho terus kula terus diamplop. Kuwi tenan apa ora? Upomo. Oh alah upama. Amplope Agitku kok ning jero ki ra enek apa-apa. amplope upomo. Upama. Pancingan. Iya iya. Tenan to? Nggih. Mana dina panggung to? Nggih, Mas Kanten kalih Mbak Kanten siap nggih. Putih Mas. Nika pun siap. Oke, monggo Mbak Kanten kalih Mas Kanten monggo katuran dengkar saking Palenggan. Monggo teng pepanggungan. Ya di MC ini to, Met. Pripun? Di MC ini no. Kanten nih. Heeh. MC Mau nganten ya nek metune ya ana MC ne kok. Nah, MC nganten sapa ora? Berik. Nganten. Iya ya. Ibu MC ini dangdut po nganten. Karepku baik ngono. Oh iya wis saisamu. Berik penonton. Penonton kok penotron. Penonton. Kuwi lak sone api. Lah nek kuwi sone Iki sone tanggaku kae ya. oh sing kurangan setrum Akhir kae. malam Jumat tinggo tahlil. Setrumenter. Baik para penonton di mana berada. Seperti diri pada mata pada hari yang sangat spiritual untuk Anda tempatnya. Ada salah satu. Nganten salah satu. Wah kayak terrible tok. Salah satu. Ayo. Salah satu Nah, bintang tamu yang sangat luar biasa. Selain ada deretan bintang tamu, ada juga manten yang akan hadir di tengah-tengah kita. Ada siapa manten berdua? Bersama, kali ini kita panggilkan sama-sama putra dari Bapak Haji Wiyono tentunya. Kaget aku. malah guyu ae. Pancen nek sendang itu yo ngono. Yo tapi nek kakean yo sak. Mas Kanten, Mbak Kanten, monggo sepatu to. Iya yo. Monggo Mas, Mbak Kanten. Sekedap. Go. Ya. Monggo Mbak Putri kalian Mas Memes. Mas Memes monggo kalian Mbak Putri. Ayo Mas. Yo.
Mas Komet kersane nyanyi dangdut niki khusus Mas Komet dalu punika Nggih. diutus nyanyi mawon sing dangdut lho Met. Dangdut. Dangdut. Wis rasa ngomong nek dangdut urusanku. Lah iya. Iki jenenge anu Mas, Komet karo Cak Yon. Pripun? Iki saka lek mesti ngunduh manten to, sing dene sing kakung lek ngunduh. Nggih. Saka tembung ngun karo nduh, Nduh. undang tangga teparo duh gitu sing nduduhne. Lah. Lah nek cah wedok nang kene kuwi berarti mantune misale Pak Haji Wiyono. Pak Haji Wiyono. Nduduhke gen ro kabeh iki lho. Garwane Mas Mas. Nah, niki ceritane iki anu Boyong Putri. Eh, Boyong Putri. Iki dulung ora to jak omong Boyong Putri. Gak. Boyong ki maksudnya Mas Mas. Ya. Niku kan anu apa ki di dadi nganten Dadi nganten. kali Mbak Putri. Ya. Lah iya. Lho lah iya. Iki diboyong rene. Oh ngono. Iki dulung ora? Maune ning ndi? Lho, sing ngerti sapa kok iso maune ya Lah ning dikata diboyong ki lak ya maune kok dari satu tempat ke tempat yang baru. Mas Mas. Daleme kan mriki putrane Pak Wiyono. Nggih. Sing Mbak Putri daleme ono. Ngerti ta? Aduh ngono. Ngantang. Ngantang. Ora ngerti kok. Ngantang napane anu Mbak, anu gardu niku. Pos kampling niku. Sampeyan ngerti Indomaret. Lagi masuk. Lho Indomaret ndi kuwi? Wis pokoke golek Indomaret. Mosok sak ngantang. Wong golek alamat kok ngawut ae kok ya. Menyanyi Mas Komet. Nggih, nek anu ditangkleti riyen mbok menawi ada permintaan. Oke, Kan nika Mas Bemas mungkin ada Mas permintaan. digandeng Mas, nganten baru kok digandeng wong aku sing lawas ya. Masa kowe karo bojomu ki buanding terus. tak gandeng terus ra tak gandeng wah tekno apa-apa. Lah kok ngenteni apa-apa piye? Yo sak enake didubuki kok ya. Oh, bojomu ki anu tanggan apa ki panjang tangan to? Gak ya umum. Lah ya umum paling to. Kuwi lho mikir nang burine kuwi lho, kon ngendikan Mas. Mas bagaimana kesan dan pesan menjadi temanten baru ngono lho. Nah, pripun pesan dan kesane jenengan ku rumaos seneng terus getun napa pripun ngoten lho. Nggih seneng. Seneng nggih. Nggih. Niki pilihane piyambak to. Nggih. Wah, jan luar biasa. Berarti sampean ki lelaki sejati. Menika pilihane mbake yo ayu. Pol. Berarti pilihane dhewe. Nggih. Benten Mas Komet biyen. Sauran Pripun? utang kaya bojomu ya. Sauran utang. Ijolan gabah rong sak ngono terus dijoli bojomu kae. Ya. Ora sanes ngono kok penyataan. Pesan dan kesan ngoten nggih. Di semoga pengene putra pinten? Kalih mawon. Kalih mawon. Terus Mbak siapa tadi? Putri. Sampean kalih. Mungkin nak dereng dados dangu kabar-kabar lho Mas. Kenapa? Hubungane Nah, apa? mungkin tip kula kan lho ngono. Lah tiba kon ngurut lembut no iki. Kabar-kabar ngono. Pengine putrane kalih. Nggih. Mbake nggih kalih ngoten nggih. Pengine menika Mas Komet nyanyi lagu napa? Mungkin ada permintaan request jenengan. Umpun nyanyi dhewe kok. Lho, nyanyi dhewe. Mas nyanten iki penyanyi kok. Ya, Masa? Mas. Sana. Oh betul. Sanes kok. Biyen. Kemeruh. Mungkin nek kula nyanyi jenengan Mas kalah aku kan dia terkenal. mau ngamuk lho. Mas satu nada Mas. Nada satu. Niki contoh nih. Ya. Dia lelaki, aku lelaki, engkau pun lelaki, bahkan kau lelaki, tukang soteng lelaki, nyoko lelaki, masih ini lelaki, bapaknya ya lelaki. Wes ndang laki kabeh. Tapi Lah kowe iki yo omong kabeh aku lelaki kabeh lelaki. masalahnya aku nadane hafal kata-katane. Ora hafal. Ngono yo rasah nyanyi kuwi kok. Kuwi mah lagune sapa to, Mek? Niku Heeh. Lho, muksin apa sih tak muksin sing jenenganku kok ngono. Oh, dicontoni lagu-lagune Roma Irama sing apik-apik apa. Sing ngono. sesuai dengan karakter. Jare suaramu apik kaya Roma Irama. Nek suwantene Mas Komet niku jos. Alhamdulillah. Apik. Nggih. Raine iku lho aku sing gumun.
Modelnya kaya Kopo Dragon lho. Pertama nguasne aku ya pancen lurah ini kok ngono. Nek suwe-suwe Akhirnya apik. mutah. Iya. Waduh. Nek lagu Roma Irama Ah, sing untuk pernikahan apa enek ora? Nggih lho. Oh, apa? Masih madepe ngriko Masih madhepe mriki. Terus oh iya. Niki masih madhep rene. Heeh. Mbake madhep kula. Iki sing yo madhep rene. Enggak oleh. Wekku iki. Madhep tok. Manten nyari angel kudune to. Anu. Wekku iki aja. Lah iya masih kan madhepe mriki. Ya. Mbake madhepe aku. Yo ora yo madepe ngantene kok yo. Mbake lu bingsul kaya bojoku bingsul tok. Ngarepi 15 bobro. kayak merongos nih kuwi. Malah ngenyek merongos. Agustusane lomba apa panjat pinang nomor 1 ya. Kok iso? Atore urat durut ramunggah. Bojo kula mak cetok. Enggak. Bojomu plato. Udah cetok. Ah iki tembang sing mawa pitutur. Nggih. Roma Irama apa? Iya. Setiap keindahan Mas. yang tampak oleh mata. Sampean pegang tangan Mbak. Nah, terus Mbaknya pegang tangan saya dong. Alah. Hanya istri salehah perhiasan terindah. Langsung masih dilanjut. Ora. Iki lagu liyane nek ora liyane kuwi. Selain untuk istri solehah enek ora? Ojo kuwi met. Lagu liyane kuwi. Kayak mangku purel lho apik. Lagu kanggo nganten nek mangku purel. Lah kowe nganten manyar ya terus ngono ae no. Sing mawa pitutur mawa anu ngono lho. Liyane Oh, solehah. liyane apa? Ada dirayu lah Iya. pakai lagu. Apa, Mari ngriko. Hitamnya arang. Moh aku kelapot dolanange mbok gandrung ki piye ta? Contoh. Walah contoh. Hitamnya arang tak sehitam rambutmu. Mbak Putri wis mulai guyu. Ya. Biasanya wong seneng guyu metengan. Hei. Meteng ora apa-apa to wis nek bojone. Mbak Putri ki anu guyu ki mergo seneng bengi ki ya malam-malam bahagia. Sik to, sik ngene saya wis sadurunge nyanyi niki mungkin lagune request tetep kula turuti. Iya. Nek masalah niki wau jenengan pengen gak ada putra kalih to? Nek saged kula pengen ae sanjang kalih Pak Kanggo. Apa? Minim nek saged 3, Mas. Duh, sapa sing ngomong? Lho. Duwe anak iki kudu minim 3, nggih ta Pak nggih? Bener. Aku we papat kok. Lho, malah lu Jenengan duwe. pinten? Papat. Sampean? Aku 3. Loro ning. Terus gunane apa kok duwe anak telu? Ada tujuannya, Pak. Tujuannya apa? Sing kan 3, sing loro niku dipinterke sekolah kedua ben dadi pegawai wong sukses kabeh. Hah? Terus yang siji? Digoblokne, Pak. Lho piye? Sik. Anu. Iki jenenge anak wong tuwa ora adil no ning anak. Lho, mboten niku pun melalui riset dan penelitian. Dasare apa kok sing sitok digoblokne? Ngeten lho Pak, orang tua namanya bapak ibu niku saya usiane tambah saya tua Pak. Heeh. Nggih to, nek saya tua mlakune ya ora cetha, nyun sewu nek jenenge wong tua niku mripat boten awas dan lain sebagainya. Ah. Fungsine sing digoblokne niku nggih sing ngancani awake dhewe nek pas tuwa. Nek pinter kabeh niku dados tiyang dados pegawai kabeh, madoh apa omah kabeh ra ono sing ngopeni awake dhewe. Niku asli lho Pak. Berarti sing loro dipinterno, Sing siji digoblokne. titip kondi met. Kowe bener. Dadi lek sing siji ning Jakarta, siji ning Surabaya, siji ning Malang ngono ning omah ra nek kancane ya. Lah nggih tinguk wong tuwa mesakne. Berarti kudu enak sing digoblokne siji. Siji, Saiki dulurmu enek piro? 3 Pak. Ah, sing ning omah sapa? Kula. Nah, sing goblok kowe berarti. Aku yo lagi sadar. Oh, ku berarti ngendo awakmu dhewe to iki. Berarti aku jadi goblok nek. Layak aku kroso. Karo bapakmu, Maratuaku ya sering ngomong, kowe kok goblok to leno. maratuamu. Berarti bener. Bener. Lah, Kula sing kowe digoblok. kok malah bangga iki rumahku. Nanti kan ada contoh yang jelas ngono. Lho ya, niki lho contone Nah, jenengan niki goblok. kula niki penting. Nah, Dadi minimal 3 nggih Pak nggih. Wis pokoke plek plentu. plek plantung. Ayo. Niki ditampilke bintang tamune nggih Pak. Ah, ya. Anu ada. Lelaki mangu sida apa ora? Ojo.
Kok besok nak ditangkap Pak Lurah ya ra? Oh iya iya. iya. Nek sidung rencana ki nanggap tip tok kowe. Gantian sampean. Eh? Yarno nah aku kulino. Oke, di sana baik Bapak Ibu yang berbahagia. Bapak Ibu. Bisa itu. Aku mau nih biar. Bapak Ibu. Salah kata jenenge. Boten sios ditoni. Bapak Ibu, kita panggil salah satu bintang tamu dari anu kondi Met. Hah? Kondi. Wis karepku lah. Kok alah sebuah kondi. Kita sambut ada. Kayak kok ayo Jakarta. Mbak Elisa toh? Nggih. Nah, kowe. Oh, iki Mbak Elisa to. Oh, mbok sing nek nyiarke mbok Lah, dadi lah, MC kula- mbok sing ceton. Lah kula kinten nek mara tuane komet tok Ora. Contohnya kaya tem anu dalange manten sore mau hebat. Nah, Mateng tamu undangan Kakus Sumamono Putri. kakus Oh, piye. Sing bener Kakung kok kakus. kakung kok. lah ya Kakung Sumamono Putri saking kecepatan dari Kakus. Kakus. Antawisipun sekitar setengah sedoyo. Saking gredeke. Dumateng para tamu undangan Ya. ingkang kula hormati, Ya. sapunika wonten bintang tamu saking Ngayuk Jakarta. Alah dilongkas wis pindah. Pun pindah, pun boten usah ditampilke nggih. Pindah Jonegoro. Pindah Bojonegoro. Ada Mbak Elisa. Pindah ki nak situ tak rabi lho. Kowe iki sida ngemse ora tonyo lambimu iku malah. Iya, Wong ki nyiarno kok malah mbok omongin. Iya ya, Mbak Octavia. Oke. Sinten? Elisa. Elisa kok Octavia. Elisa. Monggo sesarengan boten usah tepuk tangan nggih menika wonten Mbak Elisa. Bisa. Yo. Selamat malam Mbak Elisa. Ya, sudah samapta. Gimana? Aku disuruh apa? Iya, iki jane lampir apa jane bintang tamu to? Piye, arep njaluk opo? Karepmu piye? Met Sopo jenemu? Aku rung tepung. tepang kok tepung Tepung bener iki to. Tepang kok tepung. Tepung terigu. Oke, Mbak Elisa. Iya, Cak. Nah, larang ngono omongan kok iso ora karo. Niki wau saking wingking apa saking ngajeng? Saking ngajengan. Nah, jeng kok. Ngajengan mriko terus mriki minggah. Oh, Saking iya. ngajengan. Nggih, wonten Iki ngajengan. cetha ora to, Met? Gak. Wah, aku yo ora cetha kok. Tapi kan tahu ngalami. oh ngalami ngene iki. Saking ngajeng wae. lho. Nggih, menika wonten pamundutan saking Mas Manten, Mbak Ya, Manten ya. ingkang sampun mriki diaturi Nggih, napa. selamat ya Mas Mbak. Iya. Mas Femas oh Mbak Putri. Iya, Mas Demas dan Mbak Putri. Ada pamundutan lagu apa? Anu kalau tidak anu itu kan kadang becodot kan. Kating pecotot apa? Bahasa Indonesia saja mungkin lebih paham. Ya pakai bahasa Indonesia aja. Biar saya ngeluh ya. Nah, Itu loh. Ya Jadi- aja iki wayangan iki wayang Jawa ya nggowo. Nah ini perlu diluruskan. Kenapa? Karena ini termasuk bingkong. Nah, sing ndi ta? suatu pementasan itu jangan ini melihat wayang atau bagaimana, tapi komunikatif. Artinya dapat dipahami oleh banyak orang. Semua. Gitu loh. Jadi Mas Yantan ini terbiasa bahasa Indonesia, pakai bahasa Indonesia. Oh, iya. Kalau iya. Mbak Nyaman dan bahasa Arab biasa pakai bahasa Arab. Bahasa Arab aja Mbak Elisa, Ah. bahasa Arab. Aku enggak belum pernah ke Arab. Perlu Jadi, belajar dengan saya. Mbak ajarin aku piye ajarin. asli dari Selamat Arab. pagi. Selamat pagi apa? Ba'dal subuh. Pinter Mbak Mbak selamat siang. Ba'dal duhur. Oh iya. Selamat sore. Ba'dal asar. Engko nek umpama bengi ora, sore ora. Wah, ba'dal nopo mawon. Karena batal isak. Ya bacaane gitu. Lah iya. Maka makanya kersane mantuk. Enggak. Mantuk. Apa? Mantuk piye iki arep nyanyi kok sing dangdut napa campur sari ngoten. Campur sari. Dangdut napa campur sarean? Yang nges. Lah iya. Campur sarean apa dangdut? Sarean sih. Oh, iya. Sari. Oh iya sarian. Sarian apa sari to? Lale lale la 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 niku lho. Oh alah, judulnya tali kotang Mas. Ngenyek. Liyane. Nyapa to? Sing tak warahno ke lho. Sing gitu. Yo ngono kae. Oh iya. Mangan gedang campur codot. Semantuk piring. Nggih. Oh ya, gitu. Napa?
Sinarengan. Bapake wau Pak Haji Wiono ngersake Grikis. Oh ya, gerigi sinarengan bisa. Apa? Bisa ya, Mbak, ya? Satu hati sampai mati. Oh ini mau nyanyi Duet. satu hati sampai mati. Duet. Oh enggak nyanyi, mau joget aja. Oh, mau Ya, joget. enggak apa-apa. Ya. Gak nyanyi, Enggak. bayar. Loh, piye tau iki sing Yo nangkap jangan kene kok dar kok. arep bayar piye. Yo, lagu ini sedane apa Cak Komen? Manut Mbak Elisa. Oh iya, apa Mbak Sa? Sing duet niku lho, Pak. Apa Cak? Tadi Katrisna Sejati. Ah, Siap niki Kalau mboten. request dari mantan satu hati sampai mati. ah. Ya. Tapi kalau satu hati sampai mati aku minta sinden buat teman. Membantu. Oh siap, bisa. Moga Mbak Grikis Sinden juga satu oke. untuk membantu dongo. Ya. Sapa sing ama? Satu hati sampai mati. Bantu nyanyi. Nyanyi. Ya. Kok donga. Wanda apa ndak? Mbak Mbak Tani Wiwi Sing apa atau sih Mbak Wiwi? malah perlu online. Anu, satu Ayo hati Wiwi, sampai ayo Wiwi mati. apa? Apa Wiwi? Lu malu suaranya apa nyanyi? bagus. Apa nyanyi? Nyanyi. Ah, masa. Loh, nyanyi Ora sampean nek ketok. gak percaya jajalan to. Hanyalah dirimu. Karo kene. Kasih satu yang ku sayang takkan tergantikan. Semoga kau dan aku satu hati sampai mati, setia tak terganti. Oke, tepuk tangan. Tangi pinter Mbak tenan. cantik tuh malu-malu gitu. Malu. Suaranya bagus. Mbak iso nyanyi. Iso. Silakan gak bisa. Ora apa-apa to ngono kok. Sing wedok sing iso nyanyi, sing lanang ora iso ya lumrah. Sing lanang ora iso nyanyi ra apa-apa, ning Nah. sing penting iso nyukupi butuhe bojo. Nah, kuwi nek lanang iki pinter nyanyi, yo mau nyanyi turun dalan nggo gitar, ning perapatan nggo gitar, maras do mergawe kok. Yo, nek ning dalan karaoke. Lho, mosok karaoke ning dalan? Iya iya. Yo ora mungkin ngerum ya Pak ya. Gak wis ganti ragat kok. Wis entek kabeh to ya. Teh. Oh, alah. Sampun, Ampun. Mas Manten, Mbak Pripun, Manten. Mas? Capek banget lho iki. Mas Bima. Iya, capek sekali Capek loh. sekali. Pokoknya semoga berjodoh selamanya. Amin, Dan amin. sudah diberikan keturunan atau anak. Amin. Mas Kanten, Pak Kanten matur nuwun nggih. Nggih, monggo. Terima kasih. Wah, Met. pasangan yang luar biasa ideal. Sing lanang yo gede dhuwur ganteng. Nggih, nggih. Ganteng. Sing wedok yo cantik. Nggih. Heeh. Jajare pomo Elisa dadi manten karo karo komet ngono jejer. Alah ya ora waduh blas. Nek kula jujur mawon Hah? aja, Pak. Lah ngopo? Wah, padha karo nyawisi tangga. Nek bojomu kok Elisa to? Bojo ayu kuwi Heeh. upama sampean kan yes ngene iki. Iya, iya. Yes ngene iki lah. Lah apa omong aku elek nek to. Aku ora mentolo. Gak apa-apa aku lho. Ya wis elek ngono. Upama kowe elek. Ibu lho jere ora nesu. Ya ora apa-apa ora. Upama sampean elek, Elek. terus di bojo ayu. Lah ya aku mau Nek mau sebabe apa? padha karo nyepaki tanggaku, malah senengen kami tuwa. Hubungane apa ambek kami Lah, tuh? aku nyen saya lho tanggapan saulan muput iki gak nek gange belas. Lho, saulan uput iki gak enek blas. Piye to lah aku nak belas gak tau nang omah kene dipangan wong piye? Ya ora apa-apa wong Wong ora usah ayu-ayu nemen bojoku sing omah ku lho. Ngantos sakniki kula cek bingung. kok bingung. Lah wajahku koyo ngene, anakku loro lanang-lanang kok ganteng-ganteng ngono. Berarti Cetak angen-angen. bojomu ayu, kowe yo elek. Elek. Duwe anak loro. Iya salah maneh. Bodoh pancene ya. Adik kaya bodoh. Lah anakku loro kok iso ganteng-ganteng. Sebabe kuwi piye to, Mas? Gak ro, tapi tak angen-angen Eh. samping kiwa tengen omahku kan sing lanang ganteng-ganteng. Gandeng. Masa turunane kuwi. Lah mbah aku ya tak pikir. Ya sabar ora apa-apa jenenge Sabar piye? sedekah rasa, Met. Ya. Waduh, kotak rasa e. Ora apa-apa, ora ngrasakno tapi tanggamu kan mandum ngono lho maksude. Omongan ju. Lah iya omonganku ya ngono kuwi kok. Nah, ini ada permintaan mudang kuning. Nggih. Sapa-sapa ya ora diparingi jeneng. Nah, iki ya maringi harta uga nangis sakjroning ati. Nah, Ya. sing diparingi apa Mbak Elisa? Pak Kasih juga minta apa? Gerigis ya tadi ada. Nggih, Ah. dereng katuran kalau wau gigi. Gerges. Nggih. Ya, oke. Manut. Ya mbakan apa kali? Ya, Ya dikancani sinden, ayo kancani sinden. Ya. Mayang, ayo yang. Nah, ya.
Iya, kancane siji-siji mesakne lek Mbak Nisa kon ijen. Nah, iya, sini yang. Oh, ini sindennya cantik-cantik, suara Ini bagus-bagus yang, kok. ayo yang. Nah, Nah, gitu. nah, iki. Iya, Cik, gadis Mbak anu Mas Komet. Niki. Mayang gadis Dokoro ya 6 tahun yang lalu lah. Jadi kok 6 tahun yang Wih, lalu. jenenge ya second. Seneng aku. Yo ora apa-apa ning omah yo second e lho. Untuk ning kene second ora apa-apa to. Ya, ngomah tak ijolne iki ngene-ngene iki teluru wae. Iya no, wong gedene yo rong iki kok Telu no. Wah telung kilan ngene to. Oh iya. Niki wonten pemundutan. Ah, Tuan rumah. Dari Pak Kaki ya. Rikis. Ayang bisa ya. Insyaallah. iya ndedonga Mas Komet. Nggih. Iki cah pecil sing nggone tanggapan iki lagi lara ning rumah sakit. Oh gitu. Ah. Nggih. Kal Oh, jangan. kancamu biasanya dudu iki to? Nggih. Lah nyandi kancamu? Nggih, anu Lara. boten kok iso. Kok lara. Wonten anu tugas dinas. Oh, dikasih nang. Nggih. Jadi Biasane karo cak dodok sing lemu sing Lemu. raine gaji tok eta. Gaji. Nggih, mantan lemu. wis dipesen tukang soto nggonanmu ya. Ah, berhalangan mula pelawak karo pelawak iki kudu iso gathuk terus, gandeng terus ya toh. Nggih. Dijaga kewarasane. Nggih. Jaga kesehatane, nggih. Nggih. Sehat ya waras ya, Pak. Eh? Sehat ya waras. Lah ya sehat waras. Nggih, nek sehat betul tentu waras kok. Kok iso? Lah nggih to. Sehat kok orang tentu waras. Loh, enek wong gendeng kae. Iya. Kae sehat. Ning Tapi- ora waras to. Oh iya Ya iya. iya, apa nek wong gendeng kok terus flu ngono, terus periksa ngono. Ora enek ya. Ora enek. Berarti mulane Berarti jadi nek- wong gendeng ae lho, Mas. Penak. Nah, ngono. Iya. Yo. Iki piye to malah bodong ini. Ah, ya, ya satu lagi gerges. Yo. Ayo Mbak. Pak Kako. Velocity dong. Ayo. Iya. Apa iso? Gini, terus gini, terus gini. Aja waras. Gini. Ada ahnya ya. Ya. Kari manis kurang manis tambah wis yo wis sing dipikir opo kerasa Persiapan komen. Mantannya dari sana boleh ya? Ya. Velocity. Manten, berdiri aja dari situ ya. Velocity ya. Berdiri ya. Ke sana Mas. Mbak Putri sama Mas Lemas. Ya, begini ya Velocity. Ya, berdiri dari situ ya. Ya, kalau bisa kamera ke sana boleh dong. Ya, dari situ aja, Mbak. Ya dari situ boleh. Biar kameranya yang ke sana aja ya. Kamera siap nggak kamera? Biar kameranya di depan sana ya. Kamera. Kamera siap. Apa tuh celat-celit? Enggak kering. Kamera siap? Dapat? Siap, Mbak. Oke, Mbak Maya kasih ya. Ayo. Siap ya. kari manis kurang manis tambahi gula wis yo wis tok riko mikir sing kuno Sinden Wijo Laras Indonesia. Jangan boleh kalah semuanya harus bareng-bareng nih ya. Yang pacar-pacarku boleh ikut, ayo. Mau iclik-iclik. Ini boleh ikut. Oleh nih wong tuwek kuwi oleh. Apa teko? Syukur. Apa teko? kasih Mbak Elisa ayo Siap ya. Ayo, bisa ora? hari manis kurang manis tambah wis yo wis sing dipikir opo terus
cowok nggak boleh kalah sama sinden-sinden. Los. Yang cewek juga ikut ya. Udutnya disaleni. Kamera. Lah kek mau Kamera boleh nge-shoot yonggo-yonggo. Wah ini. Bela. Ayo. Ora cerat-cerat lah. Ini ligernya Mbak. Ya. Salamannya. Oke. Oke, siap. Bisa ya? Bisa ya. Hadap sana ya. Oke. Yonggo-yonggo jangan salah ya. Tambah siji. Ayo, kabeh lo. Bang Ipul. Haji siap Haji. Ayo, Mas Ardi. Mas keren dicopot. Ramelon. Kamera wis siap. Siap kamera siap. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Wes yo wes, dong riko mikir sing kudu. Kari manis, kurang manis, tambahi wes yo wes, sing dipikir ramo terasa. Kari kisahku, Ikat le. Ayo no. Opo tahan Haji Wiono sampun. Aku ki nganti gumun lho anu met kok. Met. Wong wedok-wedoke mesti aku angger delok ya. Nggih. Ah, gimana? Angger ngene kok ilate dadi. Ini ki ngopo lho jane? Niku asline ngene berarti. Saya opa mayang barang. Ngene iki ngopo lho? Nggih, kula dhewe gumun. Padahal kula nek masalah ilat boten kenekan lho. Heeh. Nggih. Piye kok ora kena? Mbuh rasane iki terus nunjuk lho. Berarti sinden-sinden iki angger pas ki mau. Pokoke sampe metu lateno aku pikiranku teko ndi piar ngono. Kuwi asli. Wah aku dhewe mbah para wong lanang-lanang. Malah bojoku angger ketok melet iki takuk kok. Berarti angger bojomu melet, Tak takuk. pateni ae bojomu. Aja. Bojo Wong melet. itu sandunya sing gelem ya mung sitok-tok ya. Mas. Nggih. Ya kuwi sing gemati ya kuwi bojomu. Ora mati ya urung sadar. Lah iya kuwi jane iki diilhami dari mana ngono lho aku ora paham. Nggih. Pamundutan di Ah. kalau mau podang kuning. Nggih, kalian niki wau kula takokne wong-wong aku ora ngerti. Nangis sajroning ati kuwi lagu sing endi? Jebule iki anu kuwi lho, ninggalkan tersen. Nggih, Nangis sajroning atiku. Lagu sing endi ya? Nalika sliramu ninggal Nggih niku. ora apal ngono kok. Ya jelas. Nah, cek ana Bu Dwi, Mbak Putri, terus sama sini kuwi Wanda karo Mbak Ukfa Lica. Komplit. Oke. Komplit. Dik Dwi mawon. Eh? Anu Bu Dwi. Iso dik nyeluk bojoku iso dik. Anu mate badhe nyeluk dik niki kula Konangan we, konangan we. Pak. Upama iki wis bojomu kabeh no piye? Alah. Upama ya ta. Upama. Niki. Heeh, iki lho. Bojomu kabeh no pitu iki piye? Upama. Nggih, kalih kantor ngatur mawon, Ngatur piye? ngatur jadwal penting lho. Ngatur jatah piye? Nah, nggih mungkin capek nak mboten diatur pamane niki Ah, Bu Dwi. Senin kali ini Senin. Oh, loro Senin. Nggih lho. Ah, ya. Terus sing loro kene. Niki Selasa, Rabu, Kamis. Duh. Eh. Jenenge Radil. Apa tuh, Pak? Wong Senene loro. Lah nyapa umpama dari bojoku kok. Iki Senin aku nang loro kene. Loro ki. Sing Selasa, Rabu kene ya. Ah, Selasa Rabu, Wanda. akeh kene. Ah, terus sebelah Okva. Kamis, Heeh. Jumat, Kamis wong loro. Mes loro. Mes wong loro. Ya.
ngatasi kula. Terus bar kuwi wiwi. Kamis, Jumat loro niki. Elisa kali Oh, Elisa karo Wiwi Nggih, Jumat. Setu. Setu. Setu apa Jumat? Setu jalan-jalan Pak biasanya kula. Setu Minggu kula weekend. Jadi Yalah, Lah sing sitoke sing pojokan ki urung lho. iki loro ki Senin. kersane di Bathuk Nyambit. Nek kula sing Waduh. Jenenge dasi kok. lah wong umpama ya milih sing apik sisan to. Ayo mbok yo iki era kitang tanggal abang kuwi ya dienggo ngono lho. Tinggu apa? Ora ya montrot kabeh kaya. Lho, maksude iki pas tanggal abang sampean libur Oh, ngantor lah. iki dienggo ngono lho maksudku. Moh aku sing duwe kok. Bu. Ora apa-apa ngene iki malah saya tuwa ki penak. Sak upama santenmu saya kental ngono upama santen. Wirak santet. Iki wis jam 1 punjul. Kepruk sik no. Ya. Tawon kuwi ana entuke, lakon kuwi ana tutuke, jumbuh. Lawan menawi dados kersanipun menjane Bapak Haji Muhammad Piyono so Ibu Hajah Lilik. Ya. Nyuwun lakon mahyu katentreman ingkang mahanani bakal tentrem lahir batin. Terutama keluarga ingkang mapan wonten ing dalem mriki ya no. Heeh, ya. Sawangan mendung mentiyung kaya gawe payung ya.